Kepunan sulung iki ono manuk medun saka antariksa apa iso tata jangke dimanyuati saka ndi sapa aku pesindalno dewaning Garuda keperluan apa yaiku gunung sekali siado mula mlangkringa gegerku nambah jumantara yen turut pikirmu gelem yen ora tulus mula kaki menjako semakin duit-duit ora duit gopo kancane jombrang numpak ganteng santai isi ada lho nak kene dole tak gendong anakku telu semar-semar kayu mati semai koten prasetyo eling-eling semar tetesin angin gendong anake tiga kaya rakune angin nalika semono ana pangit elok angin jagat
ing Gunung Sekar ana sawijining wit waringin kencana nek jaman durung ana pate agung-agung kayu agung tuwuh cengahing kraga witing purwa pangi Dewa Sanga Wali Sanga wong lair sangang sasi witing purwa pangi Dewa Sanga kalika punting sahadat kalian gedung gendhewa dalu pentil padha gedine kembang padha rupane tegese kayu kuwi kajeng karep kayu kang diarani woh witing budi wit budi woh ingkut ing kono maksude kebudening manungsa saka kajeng saka kayu diarani sing budi cipta rasa lan kasok saka kamangan woh kuldi antuk bukan ingkang kuwasa kaya nalika jaman Kanjeng Nabi Adam nek wong kekeluargaan ki nek sempurna ora iso sebabe wiwitane wong kekeluargaan kuwi habil mateni kabeh kaya apa dening anak paten pinaten rasane Kanjeng Nabi Adam nyek aku dhewe duwe anak 5 sing barep ya kuwi aku ana laris wis 12 taun duwe anak urung duwe putra kuwi yo dadi penandhange wong tuwa yo aku nanging yo sabar sebab wong kekeluargaan iki ora iso mulus ora iso sempurna lan kosomono sing kang dados ing kentana inggih menika titising Bathara Wisnu Kresna tegese Wisnu wis manunggal kawula Gusti pikiran kawula Arjuna Erbanina wadah dibangun jam kaya nalika jaman putrane Kanjeng Nabi Ibrahim Ismail Werkudara Nyujaya Laga Bimasena yaiku mau Jaya unggul laga peperangan ing tembe bisa unggul yen wis perang jagat kaping 3 jadran karena magran pandamun kari Abimanyu opo andarin moro wawasan kutak ingin ono sorot kaya Kartika kaya lintang pandhita Indra sorot luwih dadi telu babaring ingin kentara iki lepas ana sangkono iya aku mlebu nalika semana dilepasi kanan sangkono semedhot ilang sifat ingin kentara jadi satria ketiga